guru kalau mangsa sok dicolongi bocah-bocah kuwi. Ngono ta, Mak. Ning ya sak ora-orane panjenengane kepareng uri-uri marang kabudayane dhewe, Nduk. Iya. Bengi iki ngagem kagungane sapa? Pak Parman Hanif. Gamelan wayang komplit. Wah, jan elok-elok. Iya. Wayang semene kok bergas kabeh. Tenan kok nggih saiki mbakku ki go kae iki gamelan wayang sing apik. Liyane wis kadol predali mboko sitok. Lah iya. Apa waja-waja sing dadi tukang tadah kene, Mak? Ora. Iki badran kabeh ya, Nok. Gamelane badran kabeh. Wayange ya badran kabeh, malah saiki nyambi dadi pelukis kaca. Weh, elok. Apa-apa biayai. Biayai iki ngabehi ning sedelo neh ngono nang wis mulai repot. Wis leren, kok nak wayange pira wis lali kabeh. Iya. Iya. Tepat. Ya dikaya apa-apa ya kudu tetep disyukuri. Lah iya. Kanca-kanca pepadi kepareng marang Adiantara nderek mangayu bagya, warga Gresuk sing wis kepareng nganakake tasangkuran. Nyatane ya berang-berang dina udan bengi iki ya diparingi trenceng. Wah, jan kabul tenan. Ora tau udan. Apa sing dadi pangajape kabeh para warga nyatane ya sing mirsani semene akeh. Ki piyayi semene iki budaya kabeh kono. Kira-kira mak ning sebagian ya nek rawuh mergo ngarep-arep dorpres ya nek. Lho ya ora apa-apa ning sak ora-orane nek ngene iki nek ya ngerti oh wayang iki kaya ngono kae. Iya. Wong nyatane Wonogiri iki tenan kok, Nduk. 2 tahun iki ngirim nang Jakarta lomba dalang anak juara nasional terus. Kalau potensi Wonogiri itu luar biasa, ini prestasi pendidikan kan? Iya. Elok. Lah iya. Kalau nganti tenan ki para dalang-dalang ki ora budidaya, ora kreatif. Somben kebiles karo bocah cilik-cilik kuwi. Tentane berkali ngruwat kowe nek dipercaya no. Nek ora dipercaya wis perkari tonga-tongo. Ya ora apa-apa ati pangeran Mang. Ya, nggo gandeng suasana Nduk. Gandeng awake dhewe wis lan mrene ya ora ijen. Iki mah ya nggawa sopir. Ya ora dalang arep sopir ya dijak munggah. Ben rada-rada iso ngregengi suasana. Ya. Yo, Mas Badut tak aturi munggah. Sepote selamat